pulang. Jas. Iki jamu. Rampung kok durung, Jas? Dereng kok Romo. Durung. Dereng. Tutup no, Jas. Lajengaken sih Kang Mas, ampun kesupen kula Dewi Anjasmara. Dewi Anjas. Yen iki jumbo lho karo yayine karo Asmani. Jas. Iki jamu. Anjasmara. Jamu Romo, jamu. Sing kenalan wis rampung kok durung? Dereng kok Romo. Durung. Dereng. Bacot kok, Jas. Matur nuwun. Yen iki kulite kuning nembing kados Mas Mantik. Jumbo karo Asmani. Damar pulang. Kiai bagus. Lanjut. Bapak ini. Kang Mas. Niko. Jenengan niku lho. Jenengan niku plekon. Jewa rambutan kena niki kuat contohnya. Kurang ajar. Lho aku suruh cewek. Niku kecilan botolnya. Botolnya. Nggih, Ma. Aman kesupen sih Kang Mas. Anjas. Anjas. Ah, Dawuh Gusti Pati. suwanmu ing patian lho gawe apa nggih? Kula badhe pados damu. Golek gawean. Parane. Ning kene lagi sepi gawean. Yalah. Sesasi meneh kita teko ning kene akeh gawean. Nggih Kang, dan terus kula numpak. Mangke rumiyin Kang Mas, nun sewu Romo. Tas iki setunggal lho. Apa? Tasih. Akeh tenaga harus ditindakke. Kirang setunggal mo. Apa? Jogo rekol rak dereng wonten. Monggo wedal sak niku blambangan dalam mojopat nembe ayun-ayunan perang. Mawi tuwun telik sandi mata pitane musuh rak mboten mangertosi Rama. Pinter kowe ya. Lah iki lho adine Anjasmara ngalami lho gawe. Jogo rekol Kula sago saged. rani sawetara. Ayo Mbak, wapan siapan wamuli. Monggo dipun lajengaken mawon lho. Sampeyan Anjasmara. Kula sing jaga. Kula kalian mbok niki penjaga. Oh, Mati aku. Sikil padha glunggunge nek diulang. Pada apa? Glunggu. Jati tuwa. Yun. Abong kok saya iki. Sikile kang mawon lho, Mbok. Sego menengah. Ngekek-ngekek wong kulino maca tandur. Kalau sak tebu. Jas. Dawa. Anjasmara. Dawa. Putrane sapa nggih? Rama Patih Lugende. Sapa nggih? Rama Patih Lugende. Rama Patih Lugende. Gende Patih. Agak pas. Baleni. Aduh. Sabar yo, Jas. Iji Romo dadi Anjasmara suwengi ploro. Abong. Jas. Dawa Romo. Piye pakaryanmu, Jas? Sampun beres kok Romo. Memang ora ngono, Mbok. Duomu. Wow. Kok sik? Ade tundukku Anjasmara iki Anjasmara B kok. Iki jasmani. Iku Jasmara iki jasmani. Enggak kok telo. Jas. Jawa Romo. Jan jas kok. Yo. Kula mengamankan. Entah punten nggih, Ndoro. Mengamankan. Menika Jas. Jas. Anjasmara. Mara Anjas. Mo, sakit mo. Kapok ini ora mendok tapi resah. Sakit.
ditinggal sedaya kaya ngebyok. Ya nggih. Boten wonten ingkang jagi kok Rama. Dijaga embroset. Wis apal. Ayo ditani ra. Iki layang Kintaka Ngawala Surat. Mo, niku rak sami to layang Kintaka. Ben komplit. Oh, ngaten. Isine to ijoane tapak asmane Gusti Patih. Gendel. Kaya Patih Aku bingung ya biasanya ora. ben kebledong. Wis semangat. Marang sapa-sapa. Tembung sapa kuwi ora mawajan kok. Sing arep mlebu ning kepatihan yen ora nganggo urip-urip tapak asmane Gusti Patih Lugendel. Ora diparengake. Dados sinten kemawon boten dikeparengaken lumaku wonten kepatihan iki. Sapanunipun boten dados syarat ingkang wonten tapak asmanipun Gusti Patih. Iya. Sapa wae? Ya badhe pipun. Iya nggih. Ingkang atus-atus Kang Mas. Pun terima kasih